ingkang sami rawuh, Bapak, Ibu, saha para sedherek ingkang kula hormati. Tata cara salajengipun inggih menika atur pambagiharja utawi sambutan saking Ketua RT 6. Awit saking menika katur dumateng Bapak Hatake Kakasi, wekdal kula aturaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, amma ba'du. Kula nuwun mugi sih wilasa saha berkahing Gusti ingkang Maha Kawasa tansah kapatedhakna dumateng panjenengan sadaya lan kula. Keparengna kula matur wonten ing ngarsanipun para pinisepuh, para sesepuh ingkang dahat binektenan, wabil khusus dumateng Ustadz Ibiki Morino ingkang tansah kula bekteni, para ingkang sami rawuh, Bapak saha Ibu ingkang kula hormati, saha para kadang kaneman ingkang kula tresnani. Murwakani anggen kula matur sumangga tansah kula dherekaken ngunjukaken raos puja dalah puji syukur wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanugrahan awujud menapa kemawon dumateng panjenengan sadaya lan kula satemah ing wanci dalu menika saged kempal manunggal wonten ing papan menika saperlu ngawontenaken tata cara halal bihalal kulawarga ageng warga RT 6 kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Salam so sholawat mugi tansah kaaturaken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka dadya tepa tulodo gesang bebrayan wonten ing alam donya lan tansah panjenengan kula anti-anti pitulunganipun syafaat benjing wonten ing alam akhirat. Amin. Bapak, Ibu, saha para sedherek ingkang kula hormati, keparengna kula matur minangka Ketua RT 6 ngaturaken pambagi wilujeng rawuh saha ngaturaken agunging panuwun dumateng panjenengan sadaya ingkang sampun kersa nglonggaraken wekdal hangrawuhi tata cara halal bihalal ing dalu menika. Ing salajengipun kula ugi ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenengan sadaya ingkang sampun kersa paring pambiyantu awujud menapa kemawon ingkang anjalari lampahing tata cara halal bihalal ing dalu menika saged kalampahan.
Mugi-mugi pambiyantu saha dukungan panjenengan sadaya kala wau pikantuka lelintu ingkang sakalangkung agung saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Para bapak saha para ibu ingkang kula hormati, bilih halal bihalal menika salah sawijining tradisi umat Islam ingkang dipun tindakaken sesampunipun dinten Riyadi utawi dinten Agung Idul Fitri kanthi sarana ngapura ing ngapuran sesamining agesang. Halal bihalal ing dalu menika ugi dados sarana ngraketaken tali silaturahim lan karukunan ing antawis warga RT 6 supados kahanan masyarakat tansah ayem, tentrem, rahayu lan pinaringan berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Para ingkang sami rawuh, bapak saha ibu ingkang satuhu luhuring budi, bilih tata cara halal bihalal ing dalu menika sakjatosipun sampun karancang kanthi saksae-saenipun dening para panitia. Ananging tasih dipun rumaosi kathah pinanggih kekiranganipun. Awit saking menika para panitia lumantar kula nyuwun agunging pangapunten dumateng panjenengan sadaya. Bapak, Ibu, saha para sedherek ingkang kula hormati, cekap semanten atur saking kula nglenggana anggen kula matur kathah subasita ingkang boten meranani penggalih mawantu-wantu kula nyuwun diagunging sih samudra pangaksama. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.